Kok kesuwen ngeprank ora dadi. Peteng. Keren. Apa? Ulang tahun piye? Ulang tahun kok aman yo. Ora ning critane. Ulang tahunnya tanggal 4 kok. Ulang tahun sapa? Kuwi. Yo alah. Ya ora piye. Yo ucapan selamat. Ya. Rene wis Rene. Adik wani pelayu rono. Wes ganti sepatu. Oh, kok ngeprengak lagi tadi. Lah beden iki dongol-dongol wong kelamnya dipateni ketok lo gitu Pak. Iya, korek kalau ro. Timas. Gagal. Orang kita gagal. Gagal. Yang penting sing angkat drama pindah langsung. Tahu tenan ora sah. Angeman. Dene. Kae lho. Lah arep medeni kono lek dipateni kono ketok lho. Dene wis krasa kok. Lapane dipateni wis krasa ora berhasil kok. Ora mambu kok wetengmu mungkuk. Ora tak kawan sing sampeyan kowe lantan saiki lah. Pokoknya mati kok. Kono ae lho. Halo. Mati. Hari ini ada teman kita yang ulang tahun, Mas Kolek Satria Sound System. Ya, make-wis, dongo sih. Begitu langsung mati langsung. Dongo ya ngono dhewe. Oh iya. Dongo dibatin wae rasa diomongke. Moga ya slametan kabeh. Amin. Lah itu gawean sing mapan ora kene terus iki ya. Amin. Minggu wedhus. Ya muga-muga wedhusku dadi oke. Amin. Kowe dongo dhewe. Wis. Oh, wis ya. Tiap lilinnya. Tiup lilin. Selamat. Terus ya. Pesone di pesone. Selamat ulang tahun. Lah dhewe Umur ndi? pira ki? Itu. Sangat itu lambemu. Lah piro apa? 28 tahun ya. Dewe apa kayak sapa? Kayak sapa? Kang ngelek man. Ini lambemu. Mudah-mudahan teman kita yang satu ini semakin sukses. Amin. Tambah. Ya, Alhamdulillah. pasti. Mixernya anyar. Muga-muga tambah sukses. Perang-perangane angel. Orang prank-prankane angel, sing ngeprank sing ora. Lah nek gur kerdus ki ndasku. Ya kabeh dumene kabeh. Kere-kere. Wong ngeprank lamune dipateni tungul-tungul dase ketok kono ki eling pikiran iki. Ndi mau? Kudune ndeleng mburi sik ngono kok nang mburi kejedul kok mburi lak wis. Aku kira dipateni. Karena Wah, kemarin kita orang. hujan telek. Aku medeni. Pak perinting aku. Kamu padahal medit malah nek gitu. Kudune ndelek kok mburi. Barang itu lah. Perinting. Ora dadi. Nek kamu pada gawane iki serem. Bagaimana kesan-kesan Anda karena kena prank? Makasih untuk semuanya, terima kasih.
Ulang tahun yang ke-28. Pengen tambah anak? Jangan. Pengen tambah anak ora? Sembet. Anu, iki sing bareng karo kolek sapa iki kok? Sing bareng karo kolek sapa? Dek Wahyu. Oh, Dek Wahyu. Joke teles lho, Yu. Nah, masuk. Ini yang berulang tahun. Yeah. Sirar ngeprank mumbengi. Loh, jame rung nyandak. Wong tanggal 4 iki tanggal 3. Lah ya bener saya kita lek. Tambah yo lek.